Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi sayyidina Muhammadin amma ba'du. Kepareng kawula nuwun para pini sepuh, para aji sepuh, para pangemban pangembating projo, para satriya satrinipun negari, para pangayomaning kawula dasih inggih satuhu luhuring budi, para alim ulama ingkang tansah sumandhing kitab wahyuning ilahi minangka kiblating manembah luhuripun budi. Katur para rawuh kakung miwah putri ingkang dahet kinurmatan kandheli nambaran pepayunging budi rahayu kawula ngaturaken sewu agunging pangaksama awit ing kalenggahan puniki kawula nampi tinimbalanipun ingkang bapa amangkugati sekeluarga ingkang badhe kersa amiwaha ambayangkari atmajaning putra dalah tuwin putri Nak Mas Ayu pinanganten Aisyah Fardila SM. Keparenga dening panjenenganipun Nak Mas Ayu Aisyah Fardila inggih sampun winengku Nak Mas Bagus Nurhati putra panjenenganipun ingkang Bapa Haji Asmuni saha panjenenganipun ingkang Bapa Amalin saha Ibu Istiqomah ingkang badhe kersa ngawontenaken prosesi panggih punanganten. Mugi-mugi punanganten kekalih dadosaken keluarga ingkang bahagia, sakinah, mawaddah, warahmah, kebaing barokah. Amin Allahumma amin. Sumangga kawiwitan acara prosesi panggih punanganten ana paribasaning luwih warna kurang condro. Lamun cinondro mijilik ya sang pinanganten putri. Mas Ayu pinanganten putri gendhuk Ayu pinanganten Aisyah Fardila putri dening panjenenganipun ingkang Bapa Amalin patutan kalian Ibu Istiqomah ing kalenggahan puniki ingkang badhe kawengku Nak Mas Bagus pinanganten dasaring wanudya ingkang ayu sulistya ing warna karengga ing busana endah endi luhung alis jelirit nanggal sepisan idep tumanggeng ing tawang yen plerok yayah Kartika aliru pernah jonggo mangulan-ulan astakaya gedhewa inggih pinendah keparenga laguning sang pinanganten putri ingkang badhe kersa mijil saking wisma palerman ingkang badhe kersa nuju sinaketing Bogor Kencana. Keparenga anggenipun sang Ayu pinanganten kakung putri keparenga dening panjenenganipun Nak Mas Gendhuk Ayu Aisyah keparenga kinapit dening panjenenganipun Ibu nenggo praptanipun sang Bagus pinanganten Nak Mas Nurhati SH saha panjenenganipun ingkang Bapa Haji Asmuni Ibu Sumiatun keparenga ing kalenggahan punika nderekaken lakuning keng putra dasaripun sinatriya ingkang bagus gagah prakoso pangawak jimbar jeje dasaripun sinatriya bagus hangegem sekar melati arinuncing sampun ginalung ing jangga boros kembaran temepanging petis kanan miwah kiri lamun cinondro sang Ayu pinanganten
anggenipun nenggo prapanipun ingkang bagus. Kepareng sang bagus pinanganten ing kono tuwau. Ing kono tuwau nak Mas Bagus pinanganten kagum. Panjenenganipun nak Mas Nurhati anggenipun lumaksana. Anggenipun jumanggah pindha pindaning ya sang gajah kulik lagune. Saya cedhak, saya cetha, saya caket, saya ngalila. Sumlorot ora bawa kadya dening panjenenganipun sang pinanganten. Mangkono tuwau anggenipun sang ayu pinanganten. Rep sidang permanem sampun pepanggih. Anggenipun sang pinanganten sampun pepanggih pandulu hanyatur netra. Sampun pepanggih cinaketing bokor kencana. Ing kono tuwau sigra ing bathik kumlawi astanipun samiya pepan pinanganten ingkang badhe hambalang hanyawat gantal candhaing adi cara surukan denulu beda lumah lawan kurepi nanging yen genigit candhaing adi cara ingkang badhe tinukar dening kembar mayang ingkang badhe kersa leliru sekar monco warna. Kaparenga ing kalenggahan punika kersa ing badhe leliru kembar modho mayang jeneng ati ingkang badhe kersa nglerokake rong ati dadi siji nuju rumah tangga mandiring pribadi ing saklaminipun. Anggenipun kersa mrepeki madyaning ponang tiga namung ngaturaken sembah katur kunjuk ngarsa panjenengan Kakang Mas. Kula badhe setya turu jiwa raga kula diaken ngarsa paduka wong ayu. Ing kono wau ingkang badhe kersa sinembah amari kelu genduk ayu pinanganten keparenga ingkang badhe kersa nderekaken ingkang garwa ampeyanipun sukunipun ingkang badhe kersa napak ponang tigan napak ponang tiga pecah saknalika tumapak ing jalu kang wis winayah winengku dening pawestri. Mas Bagus belum selesai. Kairing unggeling gending sesanti kamulyanipun. Kairing unggeling gending santi mulya. Mugi ndadosaken mulya gesangipun. Muga ndadosaken mulya penggalihipun. Tumapak ing jalu kang wis winayah winengku dening pawestri. Sae dumanteng tuntunaning agami tuwi negari. Mas Ayu pinanganten mangkono tuwau anggenipun sang pinanganten anakku ya nggih wong ayu ing kalenggahan iki seliramu bakal ingsun paringi tirta wening tirta suci. Keparenga ing kalenggahan punika risang pinanganten sampun kalampahaken
mangkono tuwuh paripurnaning kalajengipun badhe kersa ngawontenaken acara sindur utawanipun sindur wayang ingkang badhe kersa nuju sasana badhe kersa nuju kursi gading dampar kencana acara sindur gendong utawanipun sindur bayang sindur gendong inggih paratelaken ing karsa asung tulodo ing madya mangun karsa keparenga dening panjenenganipun ingkang bapa lan ibu pinangka kanggo tepa tulodo acara sinduran ingkang pratelaken ing ngarsa sung tulodo acara timbang panggon kinarya nggambaraken keng Rama lan ibu boten kadenungan banjinde Banoyot Banciladat dening panjenenganipun keng Rama andarbeni putra mantu Nak Mas Bagus Pinanganten Nak Mas Nurhati boten badhe hambetaken karengkuh kaya putra pribadi paripurna paripurnaning risang pinanganten keparenga anggenipun Sang Ayu manggono tuwuh Sang Ayu kersa ing pati kawisuda anak kunggen wong bagus wong ayu dina iki bakal ingsun jumenengake raja lan ratu muga bahagia mulya kang tinemu muga-muga ya nak dadi keluarga ing rukun langgeng selawase keparenga anggenipun Sang Pinanganten sampun kalampah mangkono tuwuh anggenipun Nak Mas Ayu Pinanganten sampun paripurna mangkono tuwuh candhak ing adicara arisang sampun lenggah tinanggen madyaning sasana kalajengipun ingkang badhe kersa ngawontenaken acara kacar kujur acara kacar kujur mangkono tuwuh Sang Pinanganten badhe kersa nampi bebono badhe kersa nampi tamba kaya wong ayu garwaku yo nduk dina iki bakal ingsun paringi bebono jagung kawak deli kawak manggeneping arta cerah ing kono tuwuh Sang Pinanganten sumadyo nampi ngestiti mandiri pribadi ing saklaminipun Sang Pinanganten putri anggenipun ngestiti mandiri pribadi ing saklaminipun ingkang badhe kersa jumeneng ingkang badhe kersa jugar
Kanjeng Ibu jimat pepunden kawula ing kalenggahan puniki kula badhe nitipaken bebono tampa kaya mugi katampi kunjuk ngarsa paduka wong ayu sliramu nitipake bebono ndak tampani yenduk sendika dawuh paripurnaning sampun kalampahaken ing kono wau paripurna nggenipun risang pinanganten anggenipun paring ngaturaken tampa bebono ngarsaning ingkang ibu keparenga Mas Ayu pinanganten kakung putri sampun kalampah kersa ing badhe tumuli kundur putri paraga kalajengaken ngamontenaken acara dahar kembul bujana sang paraga sang prawan suntik ing kono wau badhe kersa katur sekul punar badhe kersa ngaturaken sekul punar dedaharan rep sidem permanep keparenga sang ayu pinanganten badhe kersa ngamontenaken acara dahar walimah pinanganten putri keparenga Mas Genduk Ayu Aisyah dahar walimah acara dahar walimah dahar kembul bujana rasa anteping katresnan Wangta manggunut sang ayu pinanganten kakung putri sampun samapta sang pinanganten anggenipun ambangun Brayan Agung nora kendha ing panggodha nora mundur saka ing guntur nora kendhih ing pangari-hari mugi antuk wiraning nugraha jati ya jati temahing nirmala temah jati mulya enggal panjenenganipun sang Genduk Ayu ing badhe lolos tindih kersa ing badhe lolos pusaka sang ayu pinanganten keparenga ingkang badhe kersa hanglukar canila ingkang badhe kersa hanglukar canila ingkang badhe kersa nuwun dedonga pangestu badhe kersa nuwun palilah pandonga Rama lan Ibu Nak Mas Ayu Aisyah Paradil Mas Bagus Nurhati keparenga ing kalenggahan puniki kersa ingkang badhe hamari gelung ingkang badhe kersa nuwun dedonga pangestu Kanjeng Ibu dinten puniki kula badhe nuwun pamit namung pangdonga pangestu paduka kula suwun kula tampi katur pepadha paduka ing kalenggahan puniki Kanjeng Ibu
menapa ing dados panuwun pandonga panjenengan badhe kula sepokaken mugi-mugi ndayanana ing kasantosan anakku ya nduk wong ayu banget ing panrima dina iki ingsun pangestuni ndak pangapura sepira gedhening kaluputanmu muga-muga ya nak apa kang dadi kegayu dijangka muga bisa kasembatan ngestokaken keparenga sang ayu paripurna nggih nuwun dedonga pangestu. Keparenga ing kalenggahan puniki keparenga sang ayu pangestu paduka Rama pepunden kawula jimat sembahan pandonga panjenengan pangestu paduka kula tampi nggih putriku wong ayu banget ing panrima bombong atiku kang tanpa pepindhan muga-muga yen nak apa kang dadi penjalukmu bocah sakaloron bakal ingsun udaneni muga-muga langgeng rahayu ngestokaken dawuh paripurna sampun kalampahaken Mas Ayu pinanganten kakung putri Mas Ayu pinanganten kakung putri sampun paripurna manggono tuwuh panjenenganipun Sang Ayu pinanganten sampun kalampahaken paripurna ing kono tuwuh Sang Bagus ingkang badhe tumuli jumeneng badhe kersa lumaksana anakku kir putraku wong bagus banget ing panrima ibu wong bisa maringi dedonga pangestu muga-muga ya nak duh nabilahi cedhakna saka rejeki kinudungan Gusti ingkang maha suci ngestokaken dawuh paripurna paripurnaning Mas Ayu pinanganten sampun paripurna ing kono tuwuh sak sampunipun ing kono tuwuh kersa badhe sinembah maring lu Genduk Ayu Mas Bagus pinanganten kakung kersa badhe amari lu nuwun dedonga pangestu bakti kula kunjuk katur ingkang Rama Kanjeng Rama ingkang sampun paring pangertos sampun maringi pitutur luhung ingkang sampun kaparingaken muga ndayanana ing kasantosan Kanjeng Rama nggih anakku wong bagus Rama ibu banget ing panrima dina iki ingsun pangestoni dana bilahi cedhak rejeki yo nak ndayanana kasantosan sendika istoken dawuh paripurna sampun kalampahaken panjenenganipun Sang Ayu pinanganten kakung putri sampun samantok ing gati sawiguh ing diri manggono tuwuh sang pinanganten nak Mas Ayu Aisyah Waradin Mas Bagus Nurhati kacarita Mas Ayu pinanganten tumuli kundur badhe kersa nuju kursi gading damaran kencana kinlara babet prawetani
ing kono tuwau enggal Mas Ayu Pinanganten. Paripurnaning acara. Acara iki sampun kalampahaken prosesi panggih. Kersa dene panjenenganipun Sang Joko Paroro sinatriya bagus. Ing kono tuwau badhe kersa munduraken tindih sasampunipun acara pasugatan tari dilangsungkan acara foto. Setelah nanti foto langsung manten hangarep acara arak-arakan. Katur para rawuh kagem Sabudri, terima kasih matur suwun. Ucapan terima kasih yang sebesar-besarnya kami ucapkan untuk segenap keluarga pada sore hari ini yang sudah menyaksikan prosesi temu manten. Untuk selanjutnya pasugatan tari spesial untuk Anda, spesial persembahan dari Nila Mika Banyuwangi Karunsih untuk Anda. Kami persilakan untuk menyaksikan.
ucapan terima kasih Bapak Ibu yang berbahagia.
Mas Big. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Wa qala Allah ta'ala fi kitabihil karim, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litahha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah, inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Al-ayah. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, ya ma'syarasy syabab man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwad fa innahu aghaddu lil basari wa ahsanu lil farji wa man lam yastati fa alaihi bisawmi. Hadratul mukarramin, para sesepuh, para alim ingkang tansah kula mulyakaken, khusus wabil khusus keluarga besar dari mempelai pria giniku Bapak Haji Asmuni sak keluarga ingkang kula mulyakaken. Yang terhormat dari keluarga mempelai perempuan giniku Ibu Istiqomah ingkang kula hormati. Ingkang terhormat dumateng para bapak saha para ibu sedaya ingkang sampun hadir ingkang kula hormati. Pertama-tama semonggo masyukur dhateng sanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang punapa dalam siang menuju malam nika kita saged berkempal teng mriki panggenan dengan harapan mudah-mudahan atas wasilah doa kula panjang sedaya mempelai berdua giniku Mas Nurul Hadi nggih kali Mbak Aisyah sinten terakhir Faradila, mudah-mudahan menjadikan mempelai ingkang sakinah mawaddatan warahmah, amin ya rabbal alamin. Dan mudah-mudahan keluarga besar mempelai berdua ini yang mempunyai hajah, mudah-mudahan dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala sedaya hajatipun, lan diparingono selamat sedayanipun, lan paringono ditebian pinten-pinten balak, lan diparingono rizki ingkang barokah fid dunya wal akhirah, amin ya rabbal alamin.
Keranten punapa keranten pernikahan menika nggih meniku tindak lainipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sinten tiyang niat demenan terus nikah niki sedaya niki mulai awet pertama sampai pernikahan niku sedayane ibadah. Mudah-mudahan mempelai berdua ini dikasih keturunan oleh Allah Subhanahu wa taala, keturunan ingkang soleh lan solehah. Lek enten tiyang niku ngrayat bulan Saban niku ketemu niku rahayu, kasih sayang terus. Mudah-mudahan mempelai berdua ini sampai hayat ingkang memisahkan paringono seneng fid dunya wal akhirah. Wau sampun enten ritual nggih menika dugi disobanjik wong nggih. Lek jaler kalih niku namine uger-uger lawang, kadung tiang bocah estri kalih niku namine kembang setaman. Mudah-mudahan angganipun Mas Nurul Hadi menika kali Mbak Aisyah menika anggenipun awal pernikahan sampai saakhiripun mudah-mudahan dikasih barokah fid dunya wal akhirah. Monggo kita nyuwun Allah Subhanahu wa taala keranten punapa keranten niki ada suasesi kang pertama nggih niku disalaman rumiyin, nomor kalih nggih niku kemunjilan. Monggo kita nyuwun dumateng Allah Subhanahu wa taala mugi-mugi hajatipun mempelai berdua menika dikabulaken dening Allah Subhanahu wa taala. Kangge mempelai berdua ngatang-ngatangna mas sholawat mawon keranten di bulan Sya'ban, termasuk turunipun giniku surat utawa ayat ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wasallimu taslim insyaallah barokah dunya wal akhirah. Ala hadhihi niyyah al-fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajwajihi wa auladihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihil kiram lahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Sumaila jami' ikhwanihi minal anbiya wal mursalin wal awliya wasyuhada wassalihin massahabati wat tabi'in ulama'il 'amilin wal musannifin wal malaikatil muqarrabin khususan Sultan Auliya Syekh Abdul Qadir Jailani radhiyallahu an wa khususan liqadail hajah wal kunnatin salihah. Allahumma barik li hadzal arus wa zawjatihi fi umurihima wa rizqihima wajma' bainahuma 'alal khair. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin amin. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuafi ni'amaka fi mazidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhil karim wa 'azimi sultanik. Allahumma barik li hadzal arus wa zawjihi fi rizqihima ya Allah ya Rahman ya Rahim. Wajma' bainahuma 'alal khair. Allahumma alif bainahuma kama alafta baina Adam wa Hawa wa alif bainahuma kama alafta baina Yusuf wa Zulaikha wa alif bainahuma kama alafta baina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Khadijatul Kubra. Allahumma alif bainahuma kama alafta baina Sayyidina Ali wa Fatimah Zahra. Allahumma ij'al mawaddata wa rahmah wa fiqhuma li ta'atika wa ta'ati rasulik warzuqhuma waladan salihan yad'u lahuma. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yuni waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma inna as'aluka wa inna lakal hamdu
لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم اختم لنا بالإيمان الإسلام سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله إياك نعبد وإياك نستعين اللهم صل على سيدنا مولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. Monggo sampean maca selawat sampean tepelaan teng masing nggih. Pun aja kali kata pun wis ya. Pun. Mantun niku Kang Kiwa nggih. Allahumma sholli ala Muhammad. Pun Kang Kiwa monggo Mbak. Aduh, Kang Kiwa kene. Pun gendosan sampean ngatur nuwun ya saged. Dadi maju sampean. Ya. Boten bentuk kanan boten napa wis. Grogi kaya ini. Pun tegang angsal tapi teng kamar mungkin mawon ngoten nggih. Pun. Monggo. Ngene nggih tenger mawon. Sampeyan enten tisu mon. Pak Amri enten tisu Pak Amri. Alhamdulillahirabbil alamin. Pundi kupati niku kenen ya ngoten. Nggih. Allahumma sholli ala sayyidina maulana Muhammad. Allahumma sholli wa sallim barik alaihi. Monggo kirang setunggal sampean julan pun. Allahumma sholli ala sayyidina wa maulana Muhammad. Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi. Monggo nggih kula nyuwun dugi keluarga besar Bapak Haji Asmuni setunggal ngriki nggih pelune kareh ngusak punjen. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Monggo sampean kusak kang ngusak niki pengantene niki. Sampean cekeli mantun niki jakali niki. Sampean kusak niki. Monggo saged Mbak Dila. Sampean kusak kok kang rambut sampai depet-depetan niki. Alhamdulillah punjene niki kathah insyaallah kali juta krin aja ndak dilbutaan niki. Sampeyan asek-asek nggih. Mugi-mugi atas dongane golongane derek-derek keluarga kalih menika paringono ansal barokah kangge tumbas sapi niki benjing niki nggih. Niki kadung kalih juta. Monggo cepet-cepetan Mbak Dila. Kang pundi kang kathah niku kang cocok nyepeng yatra nika. Monggo. Waduh. Alhamdulillah. Monggo cepetan nika cuma. Alhamdulillah niki kang nyimpen nyotrok mlebu teng kantong kaya kang menang niki Mbok Aisyah nikae Baradila niki. Masih kan golek yotrok Mbak Dila kang nyimpen. Mugi-mugi punjen wau niki diparingana barokah. Niki angsal dongane keluarga kali niki sampean mujudaken
girangan sapi sepasang, girangan petik sepasang atau wedhus sampai wujudaken kangge kenangan insyaallah barokah kangge niati umroh utawa haji. Terakhir nggih niki kula pesen mawon boten kata-kata wis keranten niki pun napa niki SH sarjana hukum kali SPD tani kan SM manajemen niki. Kula terakhir Kang Mas Nur Hadi niki pesen sampeyan keranten kemunjilan enten salah sijine teng cingkek niku jenenge tebu. Tebu napa lambange? Sampeyan mangan aja kaya mangan tebu. Manis entek ndika lepeh. Niat to ndika nikah ibadah kaya dene sampeyan nanem pisang sak anakku. Kadung lebok Jawa dibedol telas wis. Adung anu niku mboten pisang niku. Sak panenan lebok Jawa kan sak panenan nggih. Kadung pisang mboten makan dados lambang kemunjilan. Wau ndoke pun dipecah sampean aja sampai menggantungkan sama tiang sepah kudu pecah pikirane Kang dia aja sapoke sampean kudu nyenangan kali tiang sepah kalih sak sampunipun sampean niki nikah niku mawon kang kula sampaiaken mugi-mugi niate Sohibul Hajjah kali menika mulai awal sampai akhir mempelai berdiwa menika paringono berkah fid dunya wal akhirah sakinah mawaddah warahmah gadah keturunan juga soleh lan solehah wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya Nabi salamu ala sampai ngene cekel sampai linggih Kang Wadin kan linggih ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah alaika ya Habibi ya Muhammad ya arusal khafiqaini ya muayyad ya mumajjad ya imam al-qiblataini Allahumma sholli ala Muhammad.